Yo napa? Caping gunung sing nyekar Tatin. Oh iya. Mbak Tatin. Ya. Dicaoske waton rata wae Mak. Iya, iya Tin, maju Tin. Wah. Fene akeh ya Tatin. Ya. Lon. Pancen sing ngedram njaluk. Ayo gedine semono ki wangun men dedem. Dedem, lepek, dedem, lepek. Piye? Ora piye-piye. Muni apa? Ora muni. Muni wae. Ora wae kok ora muni. Nek muni madhep rene aja madhep rono. Emah aku ra sudi ndelok raine. Lah kene kenapa? Esketmu bengi aku ndem-deman pokoke. Masalahe? Ya masalahe kowe iki terlalu nganu lho, terlalu apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah, ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Aku ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Nek ayu ora? Nek le ayu-ayu. Oh. Ora ayu, nek le ayu-ayu aku percaya. Nek ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah, ngono kuwi lho. Nah, kuwi nang kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo aku kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye piye? Terus ayo roke ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilah kanca-kanca sing lanang ki nek roke ki tegese ayo lu sinau prihatin. Oh ta? Iya. Wah. Oh sing kulina dijak iki barang mesti. Prihatin nanti. Prihatin apa? Laskar Bit prihatin, Jalan Wates kan. Ora prihatine napa e? Ayo sakarepku. Mbak aku melu. Rasah kowe malah. Ha prihatin ta? Kowe keprihatinan kok malah. Lah kok wis rasa digagas ayo kayak nembang senengane ngurusi urusane wong lanang ngopo to iki ya salah kok aku dineke galak karo wong lanang ya galak iki ndelok-ndelok oh galak tenan kok ya ora ayo sing dene iki TV iki rupane rupa halus Agnes kuwi galak ning ra pateko kowe iki nganu lho kowe nganti entuk kerep entuk apa komentar saka YouTube iki lho napa Pak Mbak Tatin itu cantik, tapi kenapa judes nggak mau senyum? Oke banget tak duduke apa piye? Lah kok nek aku guyu-guyu darani edan. Ya ora terus sang lagi jejer dedok oh ya edan nek kowe banyak. Lah ya serba pekewoh kok. Ayo senyum dengan penonton itu senyum. Oh iya. Para penonton muni, ayo Tin. Ngobok. Kuwi jenenge kowe ora menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton iki seneng karo kowe. Apa iya? Sangat gila penonton sing gampang iki lho. Sapa? Iki nganti padu ro bojone perkara kowe lho. Kok iso? Wah, lek ngefan karo kowe luar biasa. Lah iki sapa ta? Ayo mbok. Mau ngefan apa piye? Kowe iki duwe HP, duwe nomor HP ku ampe Pak Tatin nderek mboten ngono. Aku muni nderek Mas. Wah, kula tetep nonton. Tetep tontonan aku. Terus nek ngefan ngopo? Ayo ya saking senenge fan itu jangan ditolak. Saya enggak menolak. Lah ya wis rasa diusung. Ayo Tim. Lah rasa baron kok. Ki ayo ngono. Ayo ora apa-apa yo. Kok sik ngono sing sampe gunung wis gek nembang ora usah cerewet. Awas nek ngejak omong. Yo. Saben bengi jengleng kira. Oh. Oh kuwi. Ha ta? Ana muni jengleng kowe. Boyo sing apik kaya. Ya jengleng dhewe. Wah, kuwi langsung
kaya ngono aku ki nek dijengglek wong semene iso mulai begagahna soalnya maksudnya ki ya dijengglek ngono lho. Iya. Jengleng kok tekan begagah iki. Yo. Dalange jenes. Saben bengi nyeng. Yo. Saben bengi ngapa? Saben bengi gawe. Saben bengi nyawang awake iki obah. Ya, saben bengi iki pamane. Saben bengi iki apa? Nyawang kon kendange dulunang iki tanganmu. Nandeng ketak tak ra ketaming jinjit jleng. Ngono iki penak dadi kendange iki ora muspra. Kendang iki nggo gerakane. Trimo jinjit tok. Trima. Ya engko tak jinjit. Nah. Jinjite wis ketuk kok. Ayo gawe. Caping gunung jengglenge wis tekan. Ya. Yen mamajang. Nang ngarep tangane le joget ki nang ngarep ora nang kene iki nang sik weruh sapa? Napa ta dalange ngewohke lho. Nang ngarep lho nanti. Ya urung muni kendange. Ya wis. Dalange ya lho. Pokoke satru mungging sangklaan. Bakal nek kon akur aku. Mangkaro. Piye tebake? Ha iya. Sana. Kuning. Ayo. Iki jinjit ora. Wes. Ya maksudku ngono kuwi men kendang iki ora muspra. Dadi pertunjukane iki tetep kecekel. Nek kendangnya aku ora cocok ya. Hah? Ora cocok. Kowe meng arep tekan kono kowe. Tekan ngendi? Terus sing ngendangi sapa sing cocok tak takon. Ora ono. Kembang. Oh, blenggor. Wih, karo yoga ya kejem kok kowe. Wong jenenge Heru ya tak undang blenggor. Lah sapa bison? Ya ben nang kowe. Wis ben ora kuwalat sindhen ngono gampang kuwalat meneh. Sapa sing malati sapa? Ayo yoga kuwi. Mbaya sing apik wong kowe iki nyinden ditabuhi kok ana yoga. Lah yoga. ya ndok kurang ajar ya nek ora aku. Ana wong muni sithik kok blenggor. Engko solikin muni cangkeme ken sing apik. Ayo. Udu nek kuwi. Apa kuwi? Sindower. Para bandek SMK Indower niki, Mak. Yo. Ora entuk omong, Bang. Marai do wegah nabuhi kowe. Ya rak sak Terus do ora kompak, tak trindang tak kudune bareng. Biung ki mau nulit. Ayo aku juk piye? Ayo kowe. Lek joget piye nek ngono? Sak karepmu kowe kurang ajar karo yoga. Lah ngono ya kurang ajar. Gunung ya. Gunung. Ayo
wis.